sagung para pelenggan atur ing kauningan bilih sekaring paiwahan ya temandri ketawi kusuma bagus yoyo winarejo sarjana sosial belasan Diah Ayu Siska Marianta Animatia Kedanan akhiripun salatul enggak wong kemarin panegan sampun sak petawis saupami wong terkawin jiling lisan ing pangandikan yektos teman terkekali menikos sampun kraos saja milo dio-dio teman pribadi jengkar saing sasono ninggo tumu jowo terpati busono yo tepas wangi kang winastan jengkar kirap ento-ento patrafing rojo tiru-tiru sulain ratu ngiras tantes lipi kendu kecing peranatan wonten sak jawi ninggo milo ini pun jengkar temanten boten piambakan dipun pangarahani subongan golo minum cucuk mampak ini balang sang sumang gula mobil sampun pari porong aku busur abu lebih parit dari sebuah kodun kalau gerak ngesawi goeng diri sama mtoi gati kira jangan itu mas emang gula gitu nyoto sang penganten anyar sariro jenarmo waratin sarira nira pindho kencana sinangkle tamu samyo angliling leng-leng indriyo kapando rasa mamanu lakoni pinangan dan sinunggo pinayan karyo sing sasono kan ibu somo sang suwang golo ibu pilih status tutui lampa makono jengkari sampun prapten gantang itu jumpong tengah sang temanten akhiri pursukong itu dabu status samping lampah temanten kekali lemantar ibai karang astor tam manten sampun tanggapin sasiko milo dio-dio sangat bagus alasan Dihayu si kromia seng sasro palenggahan coba kalau pak sito langun jalan dro na dio sinarin dro na dengan sto kali mikir garwo thank you.
Amin nggih. Linambaran pujo puji hastuti. Mongko apa to kang dadi sesekarane kondo? Ono wiyosi bali wis muasri pinangun. Asri kebak pepajangan kang rinantam minangka sandining titah disangi lelumbang. Wong temah dianing kaum pamit. Nalika semono sinten to ingin nembi mangas romo. Panjenipun kang ngurbohati bapa Maryanto ibu Sarwijah. Ima permulaan dan tawaran napis Kecamatan Tambarjo Wengkon Bojonegoro nuju toto kang pinilih hari kang pinanci dawah hari Sabtu Legi dungkap suryo kaping 17 Oktober langsung kalayu kali doso netepi darmane asepun kalau terbalik dan lebenipun munduh temanteng legikan putra kusumat Gus Yoyo Minaryo sarjana sosial ing sampun keparengaken panugya minangka garwa Dyah Ayu Siska Maryanta ahli madya kebidanan tumrap diwanci jengaring teman kekalihan slebat kirat monggo sedaya awis tinggal sampun keparengaken dampar pinajan pansibat dampar dhumateng karepe tilu pimpinate nawarta lamai temanten dipun gerakin para selampang sirbat cangkang baru nyuri sangat dimuka yosi lebatin cucok lampah sinten toingin kepala ngayai lampu niko wonder ngajen kadang kalo cak komet sinambek sakwin ini pun cak dodo kebasan sak tindak kender sak pecak tumuleh para diri tarikin gantung pasaran pun bengsari gusti mugilah balik kemanten termanggi begitu belasan pringgo bayani margo miar gini suasom hang untuk temanten yo sekarang kita ibarik sakaran asto kapan gigan sarik ngobrol sanyiko ingwing ingang telur seluruh kebasan datar wonton pedoti ugi saking putri Dumas Manggolo Yudho peti tingkira promo ibu tansah hanjurung ting rantai yang tuju wonten tepas wangi